Jon. Lapi mau apa Jon? Apa? Tuku ning ndi Jon? Tuku ning ndi? Waktu ngono wae. Pasar sore. Sore. Kok selen ngene? Kitrelok ki kok wong Kasih es ki. es. Bel-belen. Marah. Marang. Oh, yo. Enggak bel-belen. Marah. Iki Lagi beli tel-telan iki. Lagi bel-belen. Itu tur apa? Apa wong di? Tur apa kowe iki? Apa? Ini Pak apa? Aku nang omah sepi. Sepi, bosan. Bosen ah. Gabut. Gabut. Gabut nang omah. Iya golek kanca wae. Piye? Ya, rambutmu apa ini? Wah, tren nanyari. Tren apa? Oh, ini kayak Sangar aja. Ngeri, ngeri. Zaman saiki yo. Piye? Bingung aku. Bingung apa? Rasa bingung. Angel. Slow kalem. Didit. Slow kalem. Kak Didit ini iki. Kak Didit. Aku ora dikit. Nah, piye meneh keadaan? Piye? Aku piye? Pacarmu koyo apa? Halo, Kang. Udah makan belum? Wah, cantik banget. Halo. Aku Mana mana? becah? Halo. Halo. Gimana? Jalan. Ayo. Gimana? Oke, nanti malam ya. Oke. Ben ketor iku ra. Apa sih ganggu gue ini pacarku kok. Sudah dulu ya. Pokok gue kok apa? Lah. Aku yang main golek pacar bareng ra. Gue pacar. Ora duwe kowe. Gue yo. Aku sebenarnya ora duwe pacar iki piye? Rambut lo artis barang ora duwe pacar. Lah bingung. Golek ke po? Iya, aku duwe kanca Ayu, Mayang. Kanca ayu. Ayu, ya Ayu meni malah. Iya ya apa? Ayo bra. Jos standar nasional Indonesia. Apa sih? Ayo men. Ayo bra, jaluk bra. Koyo kae Ngomong kita Willy kok. kita Billy. Jos meni kok. Jaluk bra. Jajal lah. Yo, atat. Free bra. Free ra. Free, bro, bra. Wis tak takoni free ngono kok. Di kowe nomor Kenalan aku. Jon kok tak cilik cewek-cewek. Aduh, cewek-cewek. Ngapa? dulu. Wes nyong, Yo, orang tak cate we. cek kenalan. PDKT sih. Kok tak cate langsung balik sih bra. Yo ora ngerti lah, ono duwe kota ora. Nekane dua kota ya kan. Kan dua kota kirim we po. Kirim ira rono mae. Yo siap. Yo, Ayo menok. Kondian nih. pik lah. Jos sangar. Berjilbab. Cibab. Berjilbab Apa biru? biru. Biru. Ya. Ya wis yo nek ngono. Yo, Langsung tak cate nang omah yo. yo. Yo wis yo. Rene ngono ro? Iya to. Kan. Oh. Hati-hati ndelan, Jon. Tak cate ya. Langsung chat. Ya. Di kayak nomor ya. Gila ki. Langsung menawa candak jadi iso dadi pacarku. Langsung jos pra. Bales-bales dong. Cek mangan, cek turu. Oh kayak orang kenal ya. Wah pas kitchen nang loro lihat. Langsung jos.
Balesi cepet iki kan. Wah, ki balesi. Ya, tunta. Wah. Nice. Sawah. Temuan di sawah. Oke, langsung. Oke, langsung pangane, cus. Oke, siap. Langsung cus. Kapan sing ngajak teman yang kene mau yo? Bener ora? Iya, Mas. Kamu sing ngajak kenalan. Heeh. Yo ning WA. Ki sampean ki bener ki waduh. Ki. Heeh. Ayo men ning foto. Yo. Kapan jenenge sapa sih? Jenenge Wati. Sriwati berarti. Oh, Sriwati. Jajal kaya apa tak weruh. Tak weruh padha ora sih? Jajal tak weruh. Ora apa-apa. Kan menawa supaya anu jodoh. Menawa jodoh. Ora apa-apa.